soko. Karepan. Serep nyawamu mati soko tangan. Okay. Saya keliru gua kue lo, toto. Kau sopong? Uang gina ke
utamu nunan. Lunat, aku sih bayar mas. Apa nun? Nanya aku sudah mati. Gak usir rawis tembus ramati. Siapa bos? Siapa tembus? Iki kena aku bos. Iki kena. Pusoko yo mas. Lah siapa bos? Siapa? Iki nyatane tembus. Lah aku narangin dua kali ini. Utang kok karo mamo kelurahan lunas. Maksudmu gua akal piye? Saya jadi macam.
Oh.
Sari. Iki kagungane Sinuwun Prabu Kertanegara. Ya, sesembahan minangka pengayoman ana ing Singasari. Aku ngerti. Amun sak sedane Sinuwun Prabu Kertanegara. Bandera Tunggul Wulung saiki dumunung ana ing Kediri. Biyen ana ing gelang-gelang. Sawi sing sedane Sinuwun Prabu Kertanegara, gelang-gelang kaboyong mlebu ana ing Kediri. Mongko turun ana Singasari kuwi dudu Jaya Katuwa. Nanging turun Singasari kuwi sing ana Gusti Ayu Dewi Gayatri. Mongko Dewi Gayatri wis kagungan garwa Kanjeng Pangeran Dian Wijaya. Dadi wis pas lantrep. Lamun Kyai Bandir Tunggul Wulung iki kang asma ora ana liya Gusti Ayu Dewi Gayatri utawa garwane Dian Wijaya. Ah tuan ngakrak piye somben dina semua mate aja kakean sekarat piye tak jaluk Bandira Tunggul Wulung. Ngono ya kowe jaluk baline Kyai Bandira Tunggul Wulung. Bener. Mongko saiki Bandira Tunggul Wulung ki ana tanganku. Yen to sapa-sapa wae kang bakal jaluk Kyai Bandira Tunggul Wulung iki kudu ana pitungan. Pitungane karo Kyai Kudajung. Nongkonku nyong tak rewangi totoan nyawa. Saiki arep mbok jaluk. Lho yen kowe iso nglangkai mangkene Kudajung. Masa bareng Bandira takon gongko kowe. Thank you.
saning Bathara. Sampun-sampun tuku. Babakan Gendera Tunggul Wulung sampun dipun penggalih langsung. Ingkang babakan njenengan kok sampun naruya temahi jati. Kula sampun remen. Ing mangkinipun menika babakan Gendera Tunggul Wulung saged dipun wangi malih. Monggo mau bandera Kyai Tunggul Wulung wis ana tangan. Mbok menawa wae ana kang sabela lan bebantu marang Tejo ten. Mbok menawa luki pusaka kala wau dipun cita kalian. Tejo telah kala wau. Mbok menawa iki sinaris aku durung bisa nyelametake Kyai Bandera Tunggul. Yo ngene ya. Kanggo males kebuden. Mergo wis nyelametake marang nyawaku. Tanpa ora ana kowe. Mbok menawa wae aku wis gumletak. Aku wis dedol-dol gagak wangkeku. Mula ora jeneng aku mujuk akhir rasamu ora. Tak kandha ing ngarep. Kanggo males bebuden. Ampun to Bapa. Njenengan menika mboten sangen dika ingkang kados nyaten. Ing ajeng kula kagem sampun matur kaliyan njenengan. Bila kula badhe njagi dumateng kaslametan kula njenengan. Aku ngerti. Luhur lahir lan batin. Gonmu bloko suta lanang. Nah, kabeh mau. Tanpa mono kowe mbok menawa wis dadi wangke mulo kene ya anggen mengko nalika sedulurmu Lembu Tirta Bali iso ketemu lan kowe iso rembukan kang gumathok ing mangkone kowe ora anggen bakal dak jodhokake karo Lembu Tirta.